wani ning ungkape tresno yen ku pandang gemerlap nyang mripatmu terpampang kamar baru ning atiku nganti kapan aku iki ora mbok dukung udah tutup cemaka untuk kependam cinta. Sungguh sayang aku tak bisa langsung mengungkapkan perasaan yang ku simpan di waktu tak tenang. Ini semua karena hubungan pertemanan. Kau sudah biasa anggapku sebagai kawan. Adem panas awakku, gara-gara kamu dipakai aku nganti menyang aku sampai ke bawah dulu mimpimu sapimu dan sanyoto kerasa konco dari tresno derek kesawan nalika epet sliramu tak sawang esemu semua biar nang atiku bingung rasane atiku kepiye nyikapi biyane konco suwi saiki tak tresnani yen tak sawang sorote mripatku dan aku ngerti ono ati sliramu nanging ono ning mung sewates konco padha rawani ning ungkape tresno yen ku pandang